Bismillahirrahmanirrahim. Zuyina dipaspesi lil kafirina kati wong kafir kabeh apa ma perkara kanu kang ana kono sapa kafirin iku yak maluna podo ngelakoni kuno sopo kafirin ngelakoni minal kufri songko kufur wal ma'asi lan maksiat wakadhalika lan koyo mengkono-mengkono kama ja'alna ay kama ja'alna koyo oleh dadiake kuno sapa ingsun fusaka makata ing pira-pira wong fasike negara Mekah akabiruha ing pira-pira penggedine Mekah jaana dadiake kuno sapa ingsun fi kulli qaryatin ing dalem saben-saben desa akabiru mujrimiha ing gedhe-gedhene dosane qaryah yam kuru supaya nipu kuno sapa akabira mujrimiha fiya ilam qaryah bisati kelawan nyegah anil imani sangga iman wa mayam kuruna lan ora nipu sapa akabira mujrimiha illa bi anfusihim kejaba kelawan awak diwene akabira mujrimiha li anna wa balahu krana sak temene bahayane mukrihim iku alaihim ing atase akabira mujrimiha wa ma yasurun lan ora rumangsa sapa akabira mujrimiha bidzalika lawan mengkono-mengkono wali anna wabalahu wa idza ja'at nalikane akala rama temeka hum ing ahla Mekah ai ahla Mekah ta tegese ahla Mekah apa ayatun ayat ala sikin nabi ing atase beneri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qalu mongko padha ngucap kono sapa ahlu Mekah lan nu'mina ora iman kono sapa kita bi kelawan Kanjeng Nabi ora bakal iman aku kalau Kanjeng Nabi hatta nu'ta hingga dipalingi kuno sopo kita mislama ing upamani perkoro utia kang dipalingi sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minari salati songko ka utus wal wahyi lan wahyu ilaina maling kita liana krono satemne kita iku aksalu luwih akeh apane malan bandane sombong dang aku luwe akeh duwite wa balulan we tuwa apane sinantu apa umure kolang diko sapa wa taala halimul sapa wa Allahu ta'ala iku alamu mudanani hasu yasalu endam sekirane dadekake kono sapa wa risalah tau ing kautuse Allah bil jam'i kelawan jamak wal ifradi lan mufrad wa haisu talafal haisu iku mafulun bih dadi maful bih li fi'lin kadhi fi'il dalah kang nuduhake ala ngatasé fi'lin apa alamu lafal a'lamu ayak lamun tegesi mirsani sopawa al-maudi'a ing panggonan as-soliha kang patut liwat iya krono
oleh nyalahake risalatahu fihi indalam maudi as-soleh payadu mongko nyalahake sopawa haing risalatahu wahaulai utai mengkonulah ahlu Mekah iku laisu uraono sapa ahlu Mekah iku ahlan ahli la kadwi risalatahu sayusi ibu bakal mekenani sapa aladina wong akeh ajrumu kang padha nglakoni dosa sapa aladina pikolihim kelawan pangucape aladina dalika ing mengkono-mengkono lan nukminaniko apa sigurun ino dulun tegese ino inlawahi munggawa wadabun lan sekso sadidun kang banget bimakanu sabab oleh ono sapa aladina iku yam kuruna podo nipu sapa aladina ai bisa babi mukrihim lawan sebab oleh nipu aladina paman utai sapa nglamun iku yurid ngarepake sapa wa Gusti Allah ayah dia yen to paling pituduh sapa wa hu ing man yasra mongko paling jembar kuno sapa wa sadlu ing dadane man lil islami maring agama Islam biayak difa laban yen to nyelehake sapa wa bi kalbi dalem atine man nuron ing nur fayan fasihu monggo nuli jembar apa kalbi lau maring man wayak pilulan trimo kono sapa man agalarohimaw taala hu ing al islam kama kodine katerangan waroda kang wis laku apa ma fi hadisin dalam hadis baman utai sapa ngelamun iku apa niku namene yurid ngarepake kuno sapa man iku yurid ngarepake sapa wa Gusti Allah agalarohimaw taala se tak nyatet kala rohimah ta'ala apa ini ku namin iku yurid ngarepake sapa wa Gusti Allah ayudillah yantoh nasalake sapa wa hu ingman yaj'al mongko ndadekake kono sapa wa sadlahu ing dadamin man dhaikon ingkang rupek dhaikon ingkang rupek bitafifi kelan diwaca enteng batasi dilan diwaca tasid angko buli sangka olae apa den trimane Islam harojan kelawan banget rupake lafa harojan sadida dhaiki tegese banget rupake pikasilo ikelawan diwaca kasero iku sifatun sifat wafatialan fatairo iku masalun masal usipati gawe nyipati apa bi masalun mubalighatan krono bangetake kaana mayasadu kaya angin pesene munggah sapa man babi kira atin lan iku tetep endan macan yuso itu utai lafal yuso itu babiha lan iku tetep endalem babihi malan iku tetep endalem yasadu kalu yuso itu edwa muta iutai oleh den edwa maketa fil asli inlem asale fi sodi inlem sod fi ukhron dem kang meneh bi sukunia lawan apa niku namene matine sod fi samai inlem langit
ila kulli fa nalikani diberti-berti sapa man al imana ing iman lisidatihi krono bangete iman alihi ing atase man kadzalikal ja'li kaya mengkonolah ndadekake ya calon ndadekake sapa wa kusawa arisa ing perkara kang jembel al adzab tegese siksa abis setona tegese seton ayu salitu tegese nguasake kono sapa wa ing arisa alaladina ing atase wong akeh layu minuna kang padha raiman sapa aladina wa dzalladzi utawi ikalah dinul Islam, dinul Islam, agama Islam. Anta utawi sira iku alahi ing atase alladzi ya Muhammadu e Nabi Muhammad siratun tegese iku dalan tariku rabbika tegese dalane pengelane lo mustaqiman hale jejeg la ibaja ora ana bengkong iku maujud fihi indam sirat wanasbu utai nasope mustaqiman iku alal hali ing atase dadi terkehal al muakidati kang naukiti apa hal lil jumlati kedui jumlah wal amilu utai ngamili fiha inu hal iku makna isaroti nganggu makna isaroh kot fasolna teman-teman merti lagi sapa ingsun bayana tegese nerangake sapa ingsun al ayati ing pira-pira ayat likomin kedui kaum yadkuruna kang tampa pitutur kono sapa kaum fihi iku tetep ing dalem yadzakkaruna edgo muta yuta uleten ego maketa fil asli nem asale fidali enem da ayata iduna tegese tampa pitutur sapa kaum wa khusu lan ditentokake kono apa kaum bidikri bida apa kedikri kelan oleh ditutur lianahum kalau saat temennya kau kualmun tafiuna bongkang bodo ngalap manfaat kabe lahum ikut tetap kedikri kau darussalami utawi umah keselamatan ay salamati tegese selamat waya utai darussalam waya utai darussalam iku jannatu swarga inda rabbihim munggu pangerane napa niku namine akalah akaum wa wa utai rabbihim iku waliyuhum zat kang ngasihi kaum bima kelawan perkara kanu kang ana kono sapa kaum iku ya maluna padha nglakoni sapa kaum mazkur lan nutura sapa sira Muhammad ya manah suru ing dalem dinane giring sapa ingsun hum ing al-khaqa lapanah suru binuni kelawan nun waya ilanya ay Allahu tegese Allah al-khaqa ing makhluk jami'an hale kabeh bayu kolu lanjem capake lahum ngadwe al-khalqa apa ya maksarul jini hi golongani jin kodis taksartum teman-teman apa kucing ngekehake sopo sirokabe minal insi songko manuso bi irwa ikum lawan oleh nasarake lokabe pakola lancap sapa auliyahum pira-pira kekasih jin alladzina yaung akeh Allah kang padha ngabuti sapa alladzina hum ing aljin minal insi sangga manungsa rabbana duh pengenan isun
istamta'a ngalap seneng-seneng sapa baduna sengah ingsun bibadin kelawan seneng kang meneh intafa'a ngalap manfaat sapa al insanu manusa bitajyinil jinni lawan maes maesi jin lahum maring al insi asahwati ing pira-pira kasenange ati wal jinu lan ngalap manfaat apa al jinu jin bitaati insi lawan ngabuti ing manusa lahum rono alae apa niku jin wajaana lan dadake kono sapa ingsun aga jalana ing titi mangsa ingsun alladzi ajalta kang mesti ngawi titi mangsa sapa panjenengan lan maling kita bawa utawi yaum iku yaum kiamat iya wae dino kiamat ada utawi iki wa balagna iku tahusuru tahusuru longso kala apa aliyahum longso kala lohimantala iku tahusuru longso sapa sira minhum sangka aliyahum minhum sangka aliyahum ola ngendika sapa wa atala halimuhulu sapa wa lahum maling awliya'um ala lisanil malaikati ing atase lisanil malaikat anaru utawi napa niku name neraka iku maswakum nggon pangungsine ira kabeh maswakum tegese nggon pangungsine ira kabeh holidina ale padha langgeng kabeh fiya ilam nal ilama kecoba perkara sa'a kang ngersake sapa wa Gusti Allah minal aqati sanga pira-pira wektu allati yukhrajuna kang dintokake ono sapa auliyaum fiya ilam aqat lisur bil hamimi karena ngombe banyu panas rono ngombe banyu panas ya fa'inahu monggo satemne surbil hamim iku kharijua wong kang entokake anar kama kola kaya oleh ngendika sapa wa summa inna marjiahum nuli satemne nggon baline auliyau iku la ilal jahim yakti maring neraka jahim wan ibni abbasin lan sangka ibni abbas apa anahu satemene ma iku fiman indal mong alima kang wis ngawri sapa bo kusawa anam satemene man iku yuk minuna iman sapa ma pama mongko te perkara pama mongko te lafal ma iku biman aman lawan nganggo manane ma inna rabbaka satemene pangeran ira iku hakimun bijaksana fisunihi ilam agamene Allah alimun kang udanani biholkihi lawan makhluke rabbaka wakadhalika lan kaya mengkono-kono kama matakna akama matakna kaya oleh paring suko paling seneng-seneng sapa ingsun usotal insi ing durakane manusa wal jin lan jin ba'dhum yo setengahe usotal insi ibadin lawan setengah kang meneh nuwali nguasake sapa ingsun minal wilayati sangga nguasani ba'dholimina ing sengai pira-pira wong kang padha ngani ngaya kabeh badun ing dalam setengah kang meneh ay ala badin tegese ing atase setengah kang meneh bima kanu kelawan oleh ana ono sapa angkala rohimata bima kanu
lawan oleh ana sapa dzalimin iku yaksibuna padha nglakoni sapa dzalimin minal ma'asi sangga maksiat ya ma'sal jin iki golongane jin wal insi lan manusa alam yakti apa toh ora nekani kum ing sira kabeh sapa rasulun pira-pira utusan minkum sangga sira kabeh akalalohimo dal minkum sangga sira kabeh ai min majmuikum tegese sangga nggon kumpul ira kabeh ai ba'dikum tegese setengah ira kabeh aso diki kang bener bil insi kelawan manungsa au rasulul jinni utawa pira-pira utusane jin nadruhum yo tukang meden-medeni napa jin alladzina ya wong akeh yasami'una kang krungu sapa alladzina alama rasuli ing pengendikane pira-pira utusan fayuballighuna monggo nuli nekake sapa alladzina kaumahum ing kaume alladzina yakusuna nritake qala rahim taala yakusuna nritake kono sapa qala rahim taala mangkene sapa rasul yuba fayuba ndi mau qala rahim taala sapa rasul alamar rasuli ing pengendikane yakusuna nritake sapa rasul alaikum ing atase sira kabeh ayati ing pira-pira ayat ingsun payung diruna lan manten-manteni sapa rasul kum ing sira kabeh liko ayomikum ing tetemune dina ira kabeh hadha ya iki yaumul kiamah qalu padha ngucap sapa al insi lan jinni kala insi lan jinni syahidna naksani sapa kita ala angfusina ing atase pira-pira awak dhewe kita angkot muqala rahimatala bulighna yen to teman-teman ditekake sapa kita kala ngendika sapa wa ala alimul sapa kawagorot lan bujuk bagorot lan bujuk hum ing jinni wal insi apa hayat dunya panguripan kang bareng walam yuk minu monggo raiman apa sapa al jinnu wal insu wasaidu lan padha nangsani sapa al jinnu wal insu alang fusi ing atase awal diwine al jinu wal insu anahum satamene al insu wal jinu iku kan ana apa sapa al insu wal jinu iku kafirina padha kafir kabeh dalika apa niku hadalika utahe mengkono-mengkono irsalul rusul ay irsalul rusuli kase napa niku namene utuse pira-pira utusan utuse pira-pira utusan ansa temne kelakuan alamu dailami iku muka jarotun din kira-kirake waya utai an iku mukhaffafatun diwaca andang ahli annahu tegese krana sak temne kelakuan iku lam yakun ora ana sapa rabbuka pengenan ira iku muhlikal qura zat kang rusak pira-pira desa zat kang rusak pira-pira desa bidul min kawan ngani ngaya minna sangga al qura wa ahluha utawi ahline al qura iku wa filuna padha lali kabeh Pak Muti wis lho. Iku wa filuna padha lali kabeh. Lam yursal
ora diutus ilahi maring ahluha sapa rasulun mboten nggih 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 rasulan ba rasulun eh yo lam nyur salu ora diutus ilahi maring ahluha sapa rasulun dikai sapa rasulun utusan layu bayinu ora nerangake kono sapa kala rasulun lahumaring ahluha walikulin lan iku tetep kadhe saben-saben suci minal amilina sangka wong kang padha nglakoni kabeh darajatun utahe pira-pira derajat jazaun tegese wales. Wah, kowe iki nontone kok jong mantuk e. Dibantu. Kodun barang wis lho kok gugeng ngedo mati kabeh ngono. Ya ora lihat ngan. Ora do lihat ngaji. Oh, pokoknya lek meneh. Heh? Lah yo golek to wis piye kok. Kae akon cah kae sing iso. Kita sing akon iso. Yes, untuk pemenang. Bismillahirrahmanirrahim. Dimong. Dalam jatun, dimong tekan dimong. Eh, kui. Eh? Dalam jatun, untai pera-pera derajat. Jaja untuk kesewalas mimma sangka perkara amilu kang padha nglakoni sapa kulin minal amilin nyatane ma min khairin sangka kebagusan wasarrin lan kalanan wa ma rabbuka lan ora ana utahe pangeran ira iku bigo filin laban dat kang lali amma sangka perkara ya maluna kang padha lakoni sapa kulin lapa ya maluna bil ya iklaban ya wata ilanta warabbuka utahe pangeran ira iku alghoniyu sugih an khalqi sangka makhluke rabbuka wa ibadatihim lan ibadai holkihi durrohmati kang anduni rohmat iyasa lamun kalep kono sapa rabbuka yudhib mongko nyirnake sapa rabbuka kum ing sira kabeh ya ahla makata e ahli Mekah bil ihlaki lawan ngurusake waya sahlifu lan ganti kono sapa sapa rabbuka mimbatikum sangka ing dalem sawisira kabeh ma ing perkara yasau kang ngersake sapa rabbuka minal haqi sangka makhluk kama ansaa kaya oleh apa jenenge qalarohimotala kama angsa kaya oleh nyukulake to nyukulake sapa rabbuka
kum ing sira kabeh amin duriyati kaumin sangga tedak turune kaum akhirina kang meneh kabeh to kang padha keri kabeh adzabang ngilangake sapa wa kum ing duriyati kaum walakinahu lan tetapine rabbuka iku abqa natepake kuno sapa wa kum ing sira kabeh rahmatan karena rahmat laku maling sira kabeh rahmatan karena ale welas laku maling sira kabeh innamatu aduna angin pesene dijanji sapa sira kabeh minasa ati sangga apa niku name mangsa wal adabi lan siksa lata mongko yakti mesti temengko lata mongko yakti mesti temengko la mahalata tegese hale mesti wama antum lan ora ana tawis sira kabeh iku bimuk jijina apes kabeh terus bi fa itina tegese ngepotake kabeh adzabana ing siksa ingsun kul ngucap sapa sira Muhammad lahum maring kufan Mekah ya kaumi hi kaumi sun salam mam iso perang nah ala iso meneh aqala ro ya kaumi hi kaumi sun ik malung lakonana sapa sira kabeh alamakanatikum ing atase tingkah ira kabeh halatikum tegese tingkah ira kabeh ini sadha melingsun iku amilun bongkang lakoni ala halati ing atase tingkah ingsun fasofa taklamuna mongko bakal ngerti sapa sira kabeh man ing mong lafal man iku mausulatun mausul maf'ulul ilmi kang dadi maf'ule lafal kang mustaq sangga masdar ilmi takunu ono iku lau tetep kediman apa akibat dari pungkasane napa niku namene pungkasan kang dipuji lafal akibat dar ayil akibatu tegese pungkasan al mahmudatu kang dipuji fitari indal umah fitari akhirat indal umah akhirat anahnu apa toh kita am antum apa toh sira kabeh innahu satemene kelakuan iku la yuflihu ora bejo yasadu tegese ora bejo sapa dolimuna pira-pira wong kang padha zalim kabeh al kafiruna ya pira-pira wong kang padha kafir kabeh wajalu lan padha ndadekake sapa al kufarum ka ay kufarum ka tegese pira-pira kufar Mekah lillahi ingkang kedhi Allah mimma sangga perkara daro akang netahake ono sapa Allah halaka tegese ndadekake sapa Allah minal harsi sangga gogo azzari tegese gogo wal anami lan pira-pira raja kaya nasiban ing bagian yasrifuna kang padha nanjake ono sapa aqala rahim taala sapa kufar hu ing nasiban ila divani maring tamu wal masakini lan pira-pira wong miskin wali surakaim lan kadui belahalane kufar nasiban ing bagian yasrifuna kang padha nanjake sapa kufar hu ing nasiban ila sadanatiha maring tukang jogone surakaim pakalu monggo nuli padha ngucap sapa kufar hada utawi kiki surakaim iku lillahi tetep kedhe Allah bijak mihim lawan nyiptane surakaim
bil fatihah diwaca fathah wa dhamilan dhamma wa hadza utawi kiki nasiban iku li suraka ina kadhi pira-pira blaholo kita pakanu mongkono sapa kufar iku wida sakoto nalikane gugur fi nasibillah inem bagiane Allah apa seun suci wiji minasibia sangga bagiane suraka ilta kotu jupu isa bakufar hu ing seun ana afi nasibia uta inem bagiane apa niku namine asuraka ina apa seun suci wiji kala endi mau non nggih niku min nasabi sangga bagiane Allah aroku ngejarake kono sapa kufar hu ing saeun waqalu lan padha ngucap sapa kufar inna wa satamene kusawo iku goniun suki anada sangga iki ki sae amakola kaya lan ngendika sapa wa pama mongko te bagian ana kang ana kono pama iku li suraka ati pira-pira wong kang nyekutho niku fal iku falaya silu mongko ora bisa temko pama ila wahi maring apa lijiati ai lijiati tegese krana ala-alae apa saran sewis bandelan.